Persiapan Bapak Nasib masih bedain rumput Bapak Nasib ya, persiapan 70 ekor Bali bersama Sakera Farm dan HM Transport. Bang Nasib, Bang Nasib, kambingnya mau berangkat. Bang Nasib, 70 ekor Bang Nasib, tujuan Lombok Timur. Proses pengiriman Mas, kambing ke Pulau Dewata Bali, daerah Bedugul, Pupuan, Karangasem, Denpasar, bersama Crespo Etawa Senduro Farm. Lemu-lemunya cok dikuatir no, Mas. Kurang lemu, kukur aja. Oke, Mas, no, Mas, body-body ini Mas, yo. Mau Mas? Bohai. Oke. Kemana sih nyekelik Mas? Bohai. Area Bohai. Iki TB 70, iki TB 60 abi Mas, iki Mas. Iki. Wo, ekor iku. Wo. Iki TB 70 iki, jantane iki. Terus iki betinae iki 5 ekor. Oke. Iki betinae 5 ekor iki Mas. Wo, Mas. Iki. Betinae 5 ekor iki Mas. Jantane Mas, iki TB 70 siji iki Mas, iki Mas. Rek. Iki tek sampean iki Mas. Iki 5 ekor tek sampean iki 1 ekor Mas, waras Mas. Oh iki. Fan strap habis 5 mili langsung cespleng. Waras, gres. Wis lemu-lemu pisan siji sampean Mas, jemboran full. Oh Mas, mlakune Mas, ya alus wis. Sepul pimpin tuh halus Mas. Iki 4 ekor Mas iki Mas. Oke. Oke. Iki 4 ekor iki. Rewus Mas. Yo sing duwe rewus Indonesia iki Mas. Iki 4 ekor Mas nek lemune Mas yo, gak usah diragukan Mas. Iki. Gak usah diragukan nek lemu-lemune wis. Iki 4 ekor. Iki Mas, iki 5 ekor meneh Mas, iki Mas. Halus-halus Mas, ojo dikuwatirno lek masalah postur. Po Mas. Iki. Lek lemu-lemune gak usah kuwatir sampean. Iki. 5 ekor meneh iki. Iki Mas, ini 5 ekor lagi Mas. Ini 5 ekor lagi. Tuh ya bodinya Mas. Bodi jeng lancip. Panjang long sesis gemuk-gemuk Mas. Gini le, gini le, gini le, gini le, gini le. Iki duwe rewu sak Indonesia iki le. 5 ekor iki Mas, 5 ekor Mas. Mas, 5 ekor nih Mas ya. Nih. Body long, body long, body long siap luncur 5 ekor. Diatur 55. Ini 5 ekor. Waduh. Wedokan iki Mas, iki Mas. Wedok-wedok iki Mas. Rata kabeh wedok. Awas ada. Ki wadon kabeh, wadon kabeh. Hitam super super ini
gambar ya. Just